Yes, apa? Sambil. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ning Lali Mantan Tipe Anak Kosan Antolos. Muka-muka penonton semua, pamlis subscriber sehat, panjang umur, berani. Amin, amin, amin. Ki mung marem beli tuh parel. Soalnya nek meloki kadang nangis. Nangis. Moro-moro nangis kejer jaluk mulih ngono terus ki mung tak omongi. Aja melok enek badut, gak ada badut. Gak ada badut opini-pin. Enek badut. Badutnya grandong ngokot lagi grandongnya cekoi ya paral takut ikut enggak yowes badut grandong mungkin ceritanya harap ngeplok harap yang golek mie ayam arang golek mie ayam yang kini yang paling enak yang jari ini rasanya ini gari guruan pedot lho guys pedot jadi mie ayamnya kayak apa mana digulai nggolek sing golek. Suwe yo, tapi Adi memang jarang nganu tuku mie ayam. Dimakani yo. Lah, mbakne jarang ngono kok. Ayo cus, cus. Engko nganu nyewa perekam, nyewa tukang syuting bayaran. Engko syuting ceritane iki tukang syuting bayaran karo rotal. Rotal iki. Ini mbah kuwi lho kan mbah. Kayak mbah semoke. Lho. Kayak mbah buyute. Ngarep to tul. Jenengan mengke ngono urut mie ayam. Tiga nggih berarti. Kale. Oh bae mboten kale. Oh nggih. Ayo ten mie ayam. Matur suwi saya monggo. Nggih. Biasa biasa ae apa? Kale wong tuwek kadang gelem kadang ora. Dadi awake dhewe kudu menempatkan diri, mengepaskan. Yes. Wong kene iki omahe kaya-kaya tembok-tembok. Yo kuwi. Wah, omahe malah ombo-ombo paling ombo yo ayo. Ombe wae ombo iki. Pagere. Kaya-kaya. Tus. Jagung kirek lemu-lemu, jagunge lemu-lemu. Jagunge ijo-ijo dhisik tau plok ning sop jati ngono. Ya parine ya wis arep panen. Lho, wis arep jebrot titihi karo bae. Diliki nek arep panen. Pikir ki mung asale arep golek mie. Terus ki mung delok enek tahu lontong. Nasi pecel es campur dan lain-lain tahu lontong, mie ayam, bakso. Jenenge tahu lontong. Gak tipu. Yo ya, mie kuwi tapi yo itu jeneng ngono. Ya, tahunnya goreng. Nggih. Kerotul. Iki ning ngene pertigaan ngelawak lho. Pertigaan ngelawak. Ya bo sing apa? Nyane iki apa sedalah. Hah? Gak ngene iki lho. Kan galar mau pola lali guys aku guys wis suwi gak mulih jarpe njajal apa pesen apa pesen apa kan jajal apa be kan lontok enak ya lontok iki wis pedes enak iki kudu di tahun ini kudu digoreng sih guys yo mirip-mirip koyo tahu tek ngono kuwi nah ngono kuwi iya iya oke bu sendro siapa? Mbak Erna, jangan lho tunggu bagaimana? Engkau ya? Iya kalau itu engkau ya, gampang jajan apa iya, barang siki sandingnya naik kebab Turki Baba Raf Baba Ali smile dong enak cus oke kan iki lho makam haji itu masuk. Nggih. Makane anu
Matur suwun sanget lho Pak Sais. Berarti niki mau badhe ndandul saken nggih, tentu saken, kabeh mengki santen-santen tetap padha mriku. Dadi pasti jenengan ngoten iki sawah. Sing sawah niku sing ngene Iso sing rusak lan iso sing utuh terus lho. Cintanya moro terus guyu nyalami Kyai Sulaiman Yudi ten Pada Nasri. Terus ngelewati sawah-sawah, SD-SD mungkin terus perapatan ke Setunggal mungkin belengana. Sampun bu. Jagunge subur. Ma. Quatra. Nek jerungup. Mau ya saya. Wah, jagungnya ini loh. Jagungnya mantap guys, ini kan sawah-sawah. Jagungnya kuwer lawamu tenan jagungnya lemu njir iki tapusin dadi jagrak loro iki ngarep nek iki jir kok iso kok entek lele loro ning kene iki kene wae cek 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 cek
sewecuk nggone. Iki padhi sik pas ade mbuka adsen ya kene. Mbuka adsen Google Adsen kae ning kene iki guys karo Mas Jimmy Mas Angga. Buka Google Adsen kae. Kan ning kene iki. Ya saya karo iki. Karo to ya to. Mahal iki. Enak mau berapa dulu lewat ini? Biasa. Ketok berapa? Ketok. Ada yang karena madang untuk mau tuh mau yuk tunggak tunggak. Nenek mau yuk minggir. Terus yuk orang asli. Kartu gorengan guys. Madang ramadang geblak guys guys kilontongnya masya Allah. Wah, satu wekro ini. Lontong tepo. Bismillahirrahmanirrahim. Pedes ora? Ya pedes. Monggo. Guys-guysku, guys-guysku. Monggo, family subscriber madang. Enggak madang geblak. Bismillahirrahmanirrahim. Apa yo? Yo ya. Standar ya. Enak sing lepas ning bluro. Ya. Iki kurang apa? Kurang gurih. Kurang kecap nang menurutku. Iya, iya ta? Iki ta rek kecap kok susah dikok ini. Mare. Pam-pam yang wah. Ya Allah, pelamnya cemolong. Ngelentap loh, pelam. Ketak dulu. Ketak. Enak guys. Ote-ote pia-pia gula banget. Iki ya enak, tapi nek karo bloro kae enak bloro. Monggo dahar. Memang ceritanya ya arepe golek mie iki emang langsung pengen lontong seketika kita andem nang arepe to. Tak kira lontong sayur. Cuma kata kata monggo. Monggo. Gorengan. Lontong bumbu. Nggih. Daripada pedes mie malah. Iki pengen iku. Pengen lontong. Katanya diet. Nah, lontong bumbu kok kayak ngono bumbu. Aku kemarin sedingin pertigaan pun gitu lah. Baru. Kan udah ngertes kan ini dewa bukan rencana apa juga mie. Mie ayam. Berapa kota? Kok rambutnya ben keriting. Sak untung-untung. Mantap. Pedes ger. Pedes sok seger. Aku nggak pola tengi kebaya. Ono mending kayak nak tante Dewi lah enak enak lontong. Sama enak lontong ya? Enak. Oh, saya ngomong. Tahu ini dia tante enak petisian, anu ini mantap. Ya, mantap sini, mantap. Tante Dewi pilih tante dia tahu. Nek berikan ini buat tenen petisnya. Makanya mungkin enak. Betul-betul ya, tapi betul-betul. Ning daerah Jawa Tengah aku tuh kupas nggak diwali ke, yuk enak petisnya. Enak tapi tau. Yo ra enak ya petisnya mantap. Iki petisnya suwitik mang. Beli wong. Beda daerah beda nganu. Tapi yo rasane yo sip nek enak petisnya yo. Niki wong nggih enak petisnya kok. Enak. Suwitik tapi. Aku ngerti leh ngracek kok. Enten petisnya yen.
Ya, saya bisa ngerasa anak, terus kayak ngomong ini. Om pintar ya, pitu kan, 6. Ini kok cerita melok ini. Kalau jak, kalau sewornya. Waduh, yang dia orang tuh manisan tuh. Kak, gue yang gampang loh. Kau mau jajan jere, pengen jajan sama olor. Apa? Pengen jajan sama olor. Jajan botang. Apa? Botang orang. Jenengnya. Jenengnya botang sama olor. Yang dikrakot molor ya? Botang gue lalu rasa pewanas ini jadi nama pedes. Kayaknya angin beras ya. Karek apa? Tahun itu. Emang kesalahan. Gak tuku apa? Banyu. Banyu. Ini kayak. Jepuk banyu tuh. Ini kan aku jualan masak. Cocok. Ngokop ini kalian. Cocok. Dan tambah subur. Asalnya mak am neng gini gini kira enak nih sama yang gini. Mbak Rana lawe enak. Suka sambil tahu ngonten loh. Enak. Sahdu. Ya Allah. Apa? Mengrambung bos. Kadungnya kau ibu ekene mie ayam lorong. Koto. Apa mbak bu? Nih. Kono ae lho padakan kono ae lho. Dengan purwa madu niku. Oh nggih. Barang malang. Nggih. Kono ae lho. Duwe mah. Madungnya koyok lali. Dimas. Super super pedes. Madang, ini maring ini kok nyekar. Baru madang nyekar. Tuh kembang sih gua. Tuh kembang nyekar. Sarot sih ini gimana kami ayah dan ini semua. Pas malam Jumat kan tambah nyekar. Sarot sih ini. Tutup ya. Esoknya gue siap, makasih banyak supportnya buat semua family subscriber untuk online semua yang sayang lari mantan TV. Emang juga nyongko ya. Kak nyongko. Nek wong apa? Kenal. Kan sing kenal mang terus ambiri nyalami matur suwun panggih jenengan. Ngapunten mau mboten disukani napa-napa. Jenengan kula bawani lontong nggih mboten purun. Mungkin jenengan nggih pekerjaane lancar. Lancar amin. Sukses. Mugi-mugi mboten enten Alangan apa-apa, pokok semua amin. Family subscriber dan tonton moga sehat, amin. Panjang umur, murah rezeki, family Blitar, family Ngawi, Waru, seluruh semuanya lah pokoknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jualan tutur-tutur, apa-apa, tutur-tutur, apa-apa, tutur-tutur, apa-apa, tutur-tutur, apa-apa, tutur-tutur, apa-apa,